Sugeng enjang sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara Jumat 9 Mei 2019. Waosan ing enjang menika kapendhet saking Jabur 17. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, pandonga nyuwun pitulungan kanggo lurah pasinden anggitane Sang Prabu Dawud nalika nyaosake kurban pengetan. Duh Allah, mugi enggal karsa ngluwari kawula. Duh Yehuwa, mugi karsa mitulungi kawula. Tiang ingkang ngangkah njabut nyawa kawula, mugi sami kawirangna saha klijutan. Ingkang ngangkah damel bilai kawula, mugi sami kaundurna saha nandhanga wirang. Kajengipun mundur margi isin ingkang sami mungel syukur. Tiang ingkang sami ngupadosi paduka sami bingah-bingao lan syukurna sedaya. Ingkang nresnani karahayon peparing paduka tansah ngucap mekaten, Gusti Allah iku agung. Kawula punika sangsara lan mlarat. Duh Allah, mugi karsa enggal rawuh. Paduka punika ingkang mitulungi saha ngluwari kawula. Duh Yehuwa, mugi sampun ngantos ngrandhataken rawuh paduka. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Renungan ing enjang punika ngangge judul utawi jejer pandonga ingkang jujur. Saking Jabur 17 menika minangka salah satunggaling kidung pangaduh. Awit nggadhahi unsur pasambat. Nyuwun pitulunganipun Gusti. Ing perangan menika wonten kalih tembung enggal ingkang dipun ucapaken Daud menika ing ayat 2 lan ayat 6. Minangka panyuwunanipun supados Gusti sanalika ngluwari lan mitulungi saking pecah. Tembung enggal ing ngriki minangka pratandha Daud boten nggadhahi daya awit kawontenan darurat ingkang nembe dipun lampahi. Sinaosa piyambakipun rumaos boten pantes kangge meksa Gusti enggal mitulungi, ananging piyambakipun boten kecalan pangajeng-ajeng kangge terus nyuwun dhateng Gusti supados nderek campur asta tumrap masalah ingkang dipun adepi. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, kita saged sinau sesarengan saking cariyosipun Daud. Sejatosipun kita inggih angsal nyuwun dumateng Gusti supados enggal ngluwari kita saking masalah kita ingkang nembe kita adepi. Masalah menika dados sarana ngasah kapitadosan kita kangge ndedonga lan nyuwun pitulunganipun Gusti ngantos pandonga kita dipun ijabah dening Gusti. Kita sinau perkawis ingkang wigati saking Daud inggih menika kedah ngotot ing pandonga. Ndedonga ngantos perkawis menika kalampahan. Ndedonga boten namung sepisan napa ping kalih, ananging makaping-kaping ngantos kita ningali kados pundi Gusti nedahaken pitulunganipun dhateng kita.
Jabur 17 ugi mulangaken dhateng kita kangge ndedonga boten bertele-tele. Ndedonga kanthi jujur, tulus lan menapa wontenipun. Daud boten basa-basi dhateng Gusti. Boten memuji kaluhuranipun Gusti rumiyin lajeng ngaturaken panyuwunanipun. Malah bab menika nedahaken sesambetan ingkang rumaket sanget antawasipun Daud kaliyan Gusti. Spontan. Daud nyuwun supados Gusti enggal mitulungi. Lajeng kados pundi kaliyan kita nalika kita ndedonga? Wonten wekdalipun kita memuji kaluhuranipun Gusti, nanging ugi wonten wekdalipun secara spontan ngaturaken panyuwunan kita. Gusti ngatosaken pandonga ingkang jujur, tulus lan menapa wontenipun. Awit ingkang wigati inggih menika pandonga ingkang kadasaran manah tulus lan suci. Amin. Gusti berkahi.